Ngewek kupat ngisi yo mak ya. Terone sapi, guys. Terone Jemah paing. Iki cara yang desa ki ngene iki. Nang kupatan. Nek sawah iya ya. Sawah yo yo sing tandur ya dikupati. Lah kok terus didikekne sawah? Iya ning pojokan, carane ngono. Yo glowoki awayah engke besapan glowoki. Iki gula bang. Dijenangno bubur sumsum ya. Sumsum jenenge sumsum kuwi. Sumsum. Iki ngene. Beras mak ya dikum. Beras pitik sicok. Pitike duwe pitik dhewe. Beras pitik sicok karo enak. Kok tak kei tahu. Tak kau tahu 3.000 wis ambek gertes. Yes. Cocok. Wis, Jangan kates. Untungnya blarake sekarek emek. ayo. Aku Jaman dikait anggarano tuku ning pasar. Carane ngene, guys. Korea penjuk warah. Mae. Lho tanggo warna lontong Ben iso. ben iso ben ongkek mati. Anak penerus bangsa. Penerus sih. Iki genten makku dene mati, guys, wong tuaku genten. Ben aku mati nggih lontong kowe. Turun temurun naone ya Mbak Karmi ya Mbak ya. Lho bakul lontong makku. Carane ngene iki, jane nggo anu wis lang banyak ngene lho. Dilinting-linting lontong. Citakane. Iya jane. Buku. Oh kok buku kayu. Dingene lho, cara ngene lho, dilinting-linting. Terus ora nggek dhewe. Nggek di lontong, kayu dawa jane. Iki jajal ngene iki. Nah kacur. Oh mak kacu Tengah. Kira kok di wah sebet kok di komen kok komentar. Baru ki jorok. Ora gelem resik-resik. Diresiki Mbah. Kotor godhonge kotor, Mbah. Kan kondi? Ora telek. Gedang. Berarti wan gedang juga pucuk kono lho. Ah, gedang 200 yami lho kono. Kan pucuk entah ya kok tani gedang. Nyondonge, kae sampe nyondong. Wis agak cilik. Kok ada jimat lorong. Tak ya cilik. Mak. Habis. Oh sopo nek ngene lho karek ngene. Kayak apa? Nek mbok bitingi anu. Bitingi. Cek guys, kok mbah iki mau mangan pisan. Nek iki nek isine ndi, Mak? Iki, Bang, iki disuwek. Oh nek kene. Iya. Jebel balen Disuwek. melihat Disuwek bokote guys, suka putuke. Nek putuke ku dadi nggo ngiseni nggo ngisor, iki ku bokonge kudu disempat kene. Iki kene. Ngono, carane ngono. Nek iki naya wis dadi ngene nek geweke kupat iki lho ora iso. Ben anu manut peline bunga. Jejere carane ngono. Nek iso. Aku ora iso yo cara iso kok. Ora iso ki dipeso angel. Ora iso ya wis. Ngene lho, nggih lontong ngene. Iso ku nek mau karek ngene lho, Mak. Biting. 2000. Tak 3.000 wae. Enggak. Ini iso. Untuk apa? Yo. Nah. Ya, isane ki lumprong gak iso iki anda. Di 2000. Aja dolan marik-marik le. Ora usah. Oh, Gak boleh dolan nang etanan. Ngonten. Di tak cikokno. Halah. Asik gorene ning kono ning kono. 3.000 mau. Yo. Endi? Entar 3.000 apa? Bitinge rong, Mak. Lemari. Iya. Iki lho ning kene. Jadi sapa sing kene ning kono ya? ning gone dingklek lho. Wis nang kono mek bengkote ya. Sapa? Carane ngene iki. Dodol iki dodol. Oh, clear. Beneran nak ngene nak. Iya, kok dulu aku. Ngene iki wis iso Oke. Sajar ning randu yo lagi ning randu kae. Sebenarnya wong tak pengen ngusuni lah, guys. Wong piye yo? Ini papa. Itu jalan lontong. Lontong apa? Nek 3.000. Terus Entek. wis tenan Kok sepur? gawe Mana kok sepur?
Iku isine separuh ngene, Mak. Setengah kapal. Kang gegem. Saiki. Iki carane gak nggo sendok, guys, Mak. Utang baru jorok ngisi apa ngaku. Orang nganggo sendok. Iki Iki nganggo sendok. aku wis gak iso komot. Tangan rong gegem. Tangan. Baru kok apa iki tandelan iki wis ngene. Oh, nanti pandewe kemot-mot apa-apa. Apa diurung dhewe. Bener ya, ngene. Sampai wingi. Salah talipan mah. Ya, Emang salah talipan. sing ini kali. Begini nih ya, sing begini. Gedenya anu mau papa lho. Loh. Kenapa iki? Enggak. Butuh kupat, guys. Iki mangan lontong mbek kupat. Butuh kupat yo gawe nggo Badane sapi. iki terone sapi. Dedek ditiloni nggo Sing nomor sapi iki padha ngewek kabeh. gak sono kan gawe. Wis karepe. Cara ati. Aku tak nolong tapi seneng cilik. Aku gede gak seneng. Enak lontong cilik. Enak gini. Aku tuku Gede kok kurang larang. kan. Cilik iya aku kurangan. Aku tuku kok. Iya apa aku kurang? Mangke apa kurang? Tapi gak berani lontong deh. Iya. Oh, cuman gak mek bisu. Apa? Mulai temen. Iki, saya ngecok iki lho. Ngelin dong. Kepak, iki papa. Aku dikit yo gak iso kalau misalnya yo lontong iki. Digoblok-goblok kok makku. Kok goblok? Antara goblok. Petre sapan. Ngene lho. Belajar ya. Semua tuh kalau ini semua topong. Gatel mak. Tak kesel. Kok ora genyaon. Genyaon. Men nonton arek. Sing gak juli. Ora sing ya juli sumet tuku. Tuku yang nggih dhewe tuku meten ki anu permisa. Ora tamat, Heeh. ora tamat. Nggih dhewe kan Ngene iki sampe nah tuku sak jam permisa nggodho oleh-oleh sak jam genek. Lah tuku lah nang nggodho dhewe kan jam ora raja kok jam. gak patang jam. Wah, lah nggo apa? Suwen. Entar bekakas. Nah, Jret go. Sing bikin ae. minta kan sama teluru, kupate kayak loro-loro po telu ya. Wis. Oke, lho. Ndobak anake. Nek nom-nom ngene iki wis ora dhewek iki. Kuwi kayak loro-loro orang itu ngepati telu wis apik leh. Mame tak kan Arek nangking. cek dhewek ae. Mama iki lontong gak seneng apa senengane. Kuwi diambu iso, kokne pasti tak bilas. Cilik iki aku cilik iki, bagian aku sing cilik kok. Apa-apa aku sing cilik. Gede dikane semet kowe. Tak diambu iso aku pate diambu iso. Isi iki. Isi. Pirang sendok, Mak? Isi. Ora nang cilik ya. Oh, aku di. Aku nang cilik ini iki kaya Juwarjo iki cilik. Iya. Aku yo. Emang aku cilik ini. Senengku terus aja sing cek dadi beras saiki ae ngono. Ayo, Mau nyata kan lho isi. ngene isi coba. Ono akeh iki cek dadi beras, cek dadi sego. Enak. Dadi enak. Kok entek nih? Mbok anu bocok lek ngos leh. Ngono sih. Ngos pucuke. Walah. Lah saya aku lho. Isi opo? Lho. Adi. Tawaran ngene lho. Enggak ngene. Oh. Carane ngene, lagi dicoklek. Dadi ora nglintengi terus. Ngono. Iya. Ya Dadi Allah. ora nglintengi terus. Tak warai kowe. Ora Lah mudah. ngene. Dungus.
dikeki. Oh, ala bongkote sing dinggo. Bongkote dinggo jojo, bongkote susuke. Buntute dinggo. Ya kok batin kok mapaki terus aduh ajur iki. Kabar pisan. Ajur cu. Ya rantange tak kok ngene Jen. Nyeblos ya tak kok ngus. Lah iku Kucuk nganggo nyoklek kok bongkote gasah nyoklek gasah mapaki nek gasah lintengi. Gai. Piro gong? Sing kepala. 3, 4, 6, 7, 8, 9. Loh, entuk agi, guys. Mbah pancen kalem ngantek aku. Oh, berarti sing dinggo ngene wae. Yo ora Jawa le bareng. Dadi diurus dinggo kuwi pucuke. Langsung sae. Dadi ora ngetak-ngetok. Ya berarti rasa nganggo biting. Nek randu ono leren biting sik ngirisi biting. Oh, nah. Ini nanya kok. Ya wis paham iki sekali. Paham wis. Ya Allah. Mesti pangeran batinku kok. Dinggo jojo kok papak terus. Siapa Batinku, lho papak kok terus aku mrene. Piye carane tak coklek? Jero bener mapaki ya ngono. guys. Oh, biar lagi Mas, wes sih. Kok dikei loro. Dua-dua engko. Dua. Kemarin rolas sih gak apik nama 11 sih. Jadi rolas. Oh, dadi kok nang pacar rolas dipatlukun. Sampe bodoh apa. Apik rolas. arek ngisi. Di sini. Isinya sak meneh, guys. Aja tak iseni. Aduh kekelen. Ini wangi. Salah ya wis. Belajar ki gak apa-apa rasa wedi salah. Piye? Belajar Akhirnya ora sing ndok. rasa wedi salah. Iya, iya. Orang-orang yang mesti bosiki. Aneh. Kita kena pirolas guys nontonnya. Ganjil. Jadi kabeh selawe. Kamu 4. Mas sama ini kurang. Ono. Rong sendok. Gak wis. Sampai naik. Cilik kok yo itu. Cilik. Aku iki dodol iki gak iso is. Iki lah mak dodol iki. Ya Allah, sesi aku ki genalan dolanan di zaman kaya ngono wedhus. Gawe ngene iki anggo ganganan arit. Arit protol anggo dolanan. Dodol ki apa? Dodol kan dodol ini iki. Ngene dodol. Dodol siji dodol. Mbah aku no. Terus saiki yo ketika aku mati iso kok permasalahan. Sesuai darah iso. Terus iso. Wong nek gelem belajar mesti iso. Aku mungkin ngarit dolanan mbek wong cilik paring iso dadi. Saya kote lo gak iso tenan ya saiki. Nang dia jeng mecos. Belajar nek Anu, belajar mayat-mayat. mesti iso. Aku mayat iki lek gawe lah. Mayat di parang dipandi kok. Aku Nek cilik men gak apa-apa. gak apa-apa, ya sana sakmono kuwi. Wes. Anak kok wes. Enak engko koyo lemper. Tak gede rong terus tak rong nduk setengah. Nek cilik loro. Wes. Sak meneh terus dengan iki. Nduk setengah gede. Iki yo dol. Saya pinggir pecah. Pecah pinggir. Udah anak lah. Pecah yang lagi pecah banyak. Cara ini guys, cara. Belum belajar ki iso genan penggan ketok kok. Matan ki wong ki asine gur males. Gitu ya. Iki api lek petah ya api. Ya mis kaya sing gawi. Iki iki tuwak wis salah. Wis untune entak. Utune akeh konjo ayu ae.
penting sehat, seger waras, awet. Ini jalan-jalan, pun bersih. Oh, di rumah. Jalan-jalan sama. Ambil banana. Ini guys, ayo ya. Itu dong. Ambil dulu. Ini terus paling dulu ya. Anu, rendu. Peri, buah nanti. Peri dolan. Ya, dolan. Dolan ya nih, wes. 15 tak patene sih tak sedok banyu. Mbak Buah, buah. Cah, belanja Mbak Cah. Aku tuh sudah tempe sih. Tempe. Tak goreng. Apa yang ngering? Sisi. Ada di depan. Ini sebentar ya. Sang ini selipar nanti. Jadi kalau beli tak saya nyuruh Iki nek gede piro mak? telu, ya nek gede telu. Tiga yo loro saiki. Iki batayake yo 2 kilo. Belas kurang. Kurang. Belas. Oh, kukupan di setengah kilo ya. Kok iki gak satu iki. Telu mak wis telu ae. Ora. Di berarti. Gede kok. Bang kemotnya. Kurang. Kemot elek kemot iki. Kemot iki elek, gawe apik ya angel. Kakek iki pro. Dan itu tadi sego. Pro. Ini nanya. Ini mau gede. Lihat, tangguh. Tangguh. Nah, ini bocor semua. Ini. Potong. Bet. Bahkan masih bocor bahkan. Jadi bunyi nih, guys. Ini juga barang nih. Kita kayak ini sejenak kok kurang ya. Siapa? Jeno, lihat kudu dewe. Wah, di sapi kok aku. Sapi. Di sapi kok. Gua sekali-sekali gawe dewe. Nah, nasi kan balik kok. Gampang. Ini kisah aku dikit yuk. Penar-penar kayak rong pesek. Ini iki pesek petat-petat terus aku dadi nambah ngareti pergawe ngene iki mek godhong lowek tak gawe. Mbek kayu jati tak ketok ndi belajar. Lah piye nang ditinggal mati wong tuwek. Ndak mosok tuku wae. Nek makan yo pengen iso. Ini iso jenenge ngene iki, guys. Nah, kota kene. Tuku. Jangan ya tuku. Lah yo beli sih. Orang gawe mau rolas. Sebar. Ada upate. Kudu dana tolong dulu. Oke. Ya. Ini period gunung.
Loh. Oke. Iki kene. Ngira-ngira yo yo. Aku kok ngira-ngira. Kan. Siap pakai. Di sini Boleh mais, orang gelas is. Isi. Isi yang piye carane, Mak? Aku kena kirim tau. ini menuak ini komisor. Wah. Ini. Dipentang. Kalau godong yo, wong. Ya, ini jalan. Berasa posisi cuci anu. Lu mau isi. Nek piye akeh? Yo rame ra akeh apa men. Kamu ke sana mau bangun. Separuh. Ya separuh. Aku beli tahu kue. Beras mau beras. Nang kok nang anu biasane ning ndi? Bocel guys iki. Wah, udah dilebokno sementing bolong terus buntu ngono. Silite jembeng. Repot, guys. Nah. Udah dilebokno. Ning aku gak iso ngewek kupapi. Ngewek isone kerangkane tok. Tapi dadi ngono iki nek bojoku pinter kok ngeweke. Anu gak arep Pak Riko ki iso ngewek apa ae. Balek kono pinter. Teke langsung nyantol. Metu kabeh. Metu. Kurang isi ora. Ini kecer kabeh. Bolong-bolong kurang sing kurang diekek rongga malah bolong kabeh. Oh, dah sudah. Boleh ya. Iya wis blonjo. Ini kacang tolong berapa tadi? Manci ngono lho, Mak. Kacang tolong berapa tadi ngambek. Enggak. Kamu parah. Ini kok gombelan wah. Iki kala susi yo. Nah yang ini kasih. Ini yang wis kok iki. Gak susi iso. Gak iso. Ini kok anggone sing iki ini lho. Anu kekentangan ya. Enak. Blarak ki ya kok. Disendok ya kok. Enak dipuluk. Enak dipuluk. Ora kesuwen. Ya pokoknya minta maaf misalnya kita anggo tangan. Bondo anu burak, pokoknya tak terima. Ora mateng. Lah bondo gak apa-apa aku. Kudune dikenceng dhisik ngene lho ben buntu. Kecer kabeh. Mbok kenekno kenceng kok. Kenekno. Ngek. Kenekno kenceng, mbok batek. Bongkote lho. Iki wis tutorial dhewe nyiseni yo. Ya lontong mbek nyiseni kupat. Pemirsa, ngono ae ikut biasanya panjang. Oh ngene iki yo iso. Beres. Yo kenek. Kenek. Ora iso anggo soseran yo ngono kuwi. Entah. Oh iso digodhog kok yo. Heeh. Godhog kok anggo banyu kaya tak jagat. Iki makku ati lontong gawe sing seni ya aku. Anu rasa kok susi. Jadi gembel. Nak ngongkong gembel, ngongkongnya sore ngetuse anu gak gembel. Ngono carane. Bukannya kencang ibu kan. Wah, kok ini butuhe kembang dhewe. Ini kanggo panganan. Lain kok sanjure kates. Betul. Mantul tenan. Sanjure kates. Iki dahu,
Wis. Aku sing kita sewa. Kaya anu garing. Wis dadi sitok piro wis bar. Karek iki ditekno ning ngene dandang pemirsa. Ketantek nih 2 kilo, ketantek 3 kilo. Ngono ngontrak sekali. Nanti anu ku Oke, wis mulai kontennya ya nanti langsung di entek mamae. Apa rasa ditutup aku langsung tak lanjut entek iki pemirsa ya wis. Wis diisi. Hubung-hubungan guys ki lho pe ditata mae carane ngene. guys. Bongote kok ngisor, pucuke dhuwur. Nah, ini carane. Sisae ya. Sisae engko anu. Wis nek wis dadi. Heeh. Wis. Sisih kupat ya. Saya kupat. Banyune engko Kok sudah pernah gak dadi. wis. Karena ini lah. Iki pomo bodoh nggih lepas. Wis, Long gegem. iki disendok iki gak iso permisa wong gake kan bolongane rombo. Nek godhong kan disendok. Beda. Kagem ae. Ojo melok wong kulanan tutup iwak iki sambil. Cek Wis. Iki nek ngene juru motor. Bubarak kondi arah jere wong mantren. Dheweke jero motor. Wah, truk ki gawene. Wah, aku ngene. Ning apa pokoke bogakno kowe kupat gak. Lha kondi. Sing base. Bojomu nyangkeng lho, nyangkeng gedang. Gedang apa? Gedang ditandur. Wis. Ora kabeh ben. Iku wis selesai. Wah, terus kabeh. Tani kupate. Kene nggih banyu wae. Ini dadi guys. Wis. Wis ini karek godhog. Nang banyu digodhog. Selesai. Karek ngelakno. Nek klopo sak igar, wis. Dadi